Walaupun di sawang-sawang memang kulon jenengan wajah-wajah ahli warga, tapi ternyata anak telung golongan sing dinilai rada kurang pantes mlebu swargane Gusti Allah. Lah baru kaya ngaji ngerti telung perkara ayu diilangaken ben dadi wong sing pantes dadi penduduk swarga. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya. Amin. Amma ba'd, hadratal muhtaram karam, para alim, para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi. Ngarsanipun Romo Kiai Abdul Latif, ngarsanipun Romo Kiai Abu Salim, ngarsanipun Romo Kiai Ahmad Jaini. Ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati keluarga besar Ranting Jambu, MWCNU, PACNU Wangon. Ingkang tansah kula hormati Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya cintai. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Jambu ingkang tansah kula hormati Pak Nasrun, sedaya pamong parajanipun, sedaya perangkat, semua perangkat, seluruh perangkat, dan sedaya perangkat alat sholat dibayar tunai sah. Yang saya banggakan keluarga besar Onteling Korkom Bincawangon, Bapak Camat ingkang wakili Bapak Babin Kamtibmas, yang terhormat Bapak Yosep ingkang tansah kula hormati, yang terhormat Bapak Babinsa Pak Supriyanto ingkang tansah kula hormati, inggih keparang hadir yang saya banggakan, yang saya hormati, yang saya banggakan keluarga besar Mbah Hadi Suyitno atau Popo Sahirin Ibu Uti Murniasih, serta adik kula De Muhammad Zaki Aufah. Kita doakan jadilah anak yang soleh, amin, anak ingkang alim, amin, berguna untuk desa, keluarga, agama, negara, dan agama. Allahumma amin. Lan ugi sedaya para rawuh warga masyarakat Jambu sekitarnya, warga masyarakat Kali Bening ingkang tansah kula hormati, kula tresnani, lan sedaya warga masyarakat Wangon, Banyumas umumnya yang saya banggakan. Bapak Mukayan, Pak pengusaha, besok nang kebayang ya Pak. Siap. Ingkang tansah kula hormati, ngundang mentak korting dan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiyat rahimahumullah. Allahumma amin. Monggo mabu kula direkaken manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan di qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah kelak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sedela maning wulane wulan Rajab mlebu wulan Sadran anjoge maring wulan Ramadan. Muga-muga kula jenengan diparing umur berkah lan panjang, saged menangi wulan Ramadan ingkang bakal dugi. Allahumma amin. Kersanipun langkung berkah malam hari ini hajate Pak Sahirin, hajate Mbah Suyitno lan sedayanipun kang tansah kula hormati. Monggo kita buka dengan wawasan sholawat
karena awlan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi kuwe sapa? Wong sing paling berhak nampa syafaat Kanjeng Nabi Muhammad kuwe sapa? Apakah sing kerudunge apik larang regane senajan urung lunas? Nggih. Apa sing kacamatane kotak utawane bunder? Apa sing kepriwe, apa sing kepriwe? Aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling ngakeh-ngakehaken anggone maca sholawat. Allahumma Amin. Kula kutip saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adah Meranggen ben kita sedaya kesasaban barokah Allah syafaat Kanjeng Nabi lan karomah wali-waline Allah. Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allah percaya pangeran siji micit tak ana kang nyakutha Allah. Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad. Salim alaihi. Di sawang masyarakat Wangun terutama kali bening umume masyarakat Jambu tak sawang-sawang model-model niki sedaya ahli swarga kabeh. Kula yakin panjenengan mlebu swarga. Amin. Mungkari pantes apa ora jane ya gue. Mungkari pantes apa? Lo berarti KPKP pengen swarga Mas? Iya. KPKP kepengin swarga. Tapi anak kata-kata apa pantas apa ora. Oh berarti ana wong sing ora pantes ya pakulin ana. Sapa ke wong sing mandan kurang pantes karepe mlebu tapi kaya-kaya kurang lan ora pantes mlebu swargane Gusti. Salah satun la yajiduna raihadal jannati wa la yadkhulunaha. Telung golongan walaupun di sawang-sawang memang kulon jenengan wajah-wajah ahli warga, tapi ternyata anak telung golongan sing dinilai rada kurang pantes mlebu swargane Gusti Allah.
Lah barokah ngaji ngerti telung perkara ayu diilangaken ben dadi wong sing pantes dadi penduduk Swarga. Allahumma Amin. al-awwalu qati'ur rahimi. Nomor siji wong sing kurang pantas bahkan ora pantas lebu swargane Allah. Nomor siji qati'ur rahimi, wong sing pada seneng medhot tali silatur, wong sing pada seneng medhot tali seduluran. Yen ayu ngaji kenal karo Kanjeng Nabi, aja maning karo tanggane, aja maning karo putune, aja maning karo buyute, aja maning karo dulur kanca bate, dulur tangga teparo Kanjeng Nabi. Suatu ketika bakdo sholat subuh, Kanjeng Nabi bar sholat subuh, Kanjeng Nabi bar subuhan rampung subuhan berdoa, rampung Kanjeng Nabi rada nglonjoraken samparan, rada nglempengaken geger, punggung dilempengaken rada istirahat. Wong Kanjeng Nabi rasa badane rada greges, yakni setengah mri. Kanjeng Nabi rada meriang badane greges, Kanjeng Nabi butuh istirahat. Kanjeng Nabi persubuhan wong badane butuh istirahat, bakdo subuhan Kanjeng Nabi nyelonjoraken samparan karo nglempengaken geger istirahat niku tiduran turon nanging boten sare. Kenapa? Barang Kanjeng Nabi turun jeng Nabi tiduran mau, Kanjeng Nabi kelingane apa? Ki angger nyong turun mengko parane bakale turu. Angger nyong turun karo liep-liep mesti ujung-ujunge adalah turu. Kang mongko Kanjeng Nabi selama hidupnya menghindari tidur selepas sholat subuh. Mergane apa? Naumus sobah yurisul fakro, turu bar subuh marai dadi gampang melarat. Allahumma iya. Kepripun Bu? Mo nek mo mulane aja seneng turu bar salat subuh, tapi ngantuk masulin ngantuk ya ngantuk ning diniati aja turu bar sembayang subuh, bar subuhan aja langsung turu. Lah sing apa? Lah ya jalan-jalan udara pagi, ngerti mlaku-mlaku, ngerti srengenge munggah karo long peleme tanggane. Ya jadilah koni, jangan terong ake lugute timbang nyolong sukan jaluke. Semira-mira ora kader mung trima pel dosane gede, mira ora. Ini mungkin nomor siji aja seneng turu langsung bar sholat subuh. Lah sing ngapane? Ya syukur-syukur pikiran. Bar subuh sing diwaca apa? Nggo gampang kane rezeki. Cara Kanjeng Nabi sing diwaca ya Latif, ya Latif, ya Latif diwaca ping 129. Ya Latif, ya Latif. Loh, yang maha lembut ya Latif. Jadi kelingan pakai ya Latif. Iya. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif ping 129. Allahumma kowe nggo nekakna rezeki jazah saking Kanjeng Nabi. Ya cara ngendi bakal wani berjan mbak wong miki foto-foto kayong perawane birang-birang ke mumpung lagi ketemu perawan birang-birang tak omongaken nduk rungokna mama sarep ngomong. Lah mikir perkara rezeki ya Latif ping 129. Nek perkara tekane jodoh ya ana dongane aja mung karep ngenteni trok. Jodoh wis ana sing ngatur Mas Ulin, rosang golet mung ana sing teka, tak jamin ana sing teka kaki umur 70 tahun.
Ya diusahani manuk ka wong lanang orang golek nang kana sing teka. Iya, ora ketang perawan umur 70 tahun. Ya diusahani anak japa, anak serana, anak tapa, japane ndonga, seranane usaha. Ya usahane apalah nomor 3 lantarane tapa. Lah tapa niki sing diwaca ya latif ya latif ya latif, cara Mbah Kiai Khalwani Merjan ya latif diwaca rosake akeh Mbak, cukup ping 10.000, cukup ping 10. Lah si suwe temen Pak ora suwe, paling cepet 2,5 jam, paling suwe maning 3 jam. Si suwe le anggone dolanan remote nonton TV filme Ikatan alumni kayak. Ya niku naumus sobah yurisul fakro, turu bar subuh marai dadi angel rezekine, mbok rezekine ditodol. Lah ya dikir diwaca, Quran diwaca, kayu ngantuk bae yo mlaku-mlaku menghirup udara pagi segar karo ngopi mbok ora karo ngrungokna wayang. Wong jare masyarakat jambu pada seneng nonton wayang radio di setel wis subuhan wis ndonga wis karo ngopi, ninine kon gawe kopi ora ketan salah ngalamet kudu gula malah uyah. Lah wong remeng-remeng ya esuk-esuk. Lah akhirnya ngopi karo ngrungokna wayang. Ora masalah, sing penting aja turu bar salat subuh. Subuhan rampung, sedurung subuh lakonono 2 rakaat sebelum subuh, sing dilakoni 2 rakaat ben dekengane pusat. 2 rakaat sebelum subuh sing dilakoni 2 rakaat sebelum subuh, sing diwaca rakaat pertama bar Fatihah yang dibaca adalah Alam Taro, rakaat kedua yang dibaca Alam Nasrah. Niku sedurung subuhan. Bersubuhan wiridan zikiran sing diwaca ya latif ping 129. Ngantuk bae gawe kopi ngrungokna wayang. Sing penting menghindari turu bar salat subuh, turu langsung bar salat subuh. Masyarakat Jambu, Pak Lurah sekalian senenge wayang, gawe kopi Pak Nasrun, gawe kopi. Nyetel radio gelombangnya digoleti sapa? Oh dalang notok padik raja. Peluk bareng gimana? Barang dalang maos isra masalah. Jago kluruk rame kapiarsi lowong kalong amyo luru pandelikan crikawenangan semune bang wetan solakipun mertandani yen wis bangun enjing rembulan wis gumlewang sakilening gunung-gunung ing pratesan wiwit obah samyo nyambut karyaning negeri ora masalah daripada tuh ono butuh gedene sasikar jagat ngaku jeneng sompo Allah taala sadurunge mati tanpa aran Raden aku kang jeneng Dedya Kalapati Taparogo daripada tu naumus sobah yurisul fakro, turu bar subuh marai dadi seret rezekine. Mulane Kanjeng Nabi menolak tidur selepas salat subuh. Lah pripun Kanjeng Nabi Mas? Bareng Kanjeng Nabi kelingan bab niku, Kanjeng Nabi langsung jengkar lajeng teng dapur mundut piring karo gelas. Contoh mundut piring karo gelas didelah nampan persida motor Arab lah
Ya, kahire mundut piring, ana makanane, gelas ana wedange, jeng Nabi muput esuk-esuk muput nikah, Kanjeng Nabi keluar rumah gawa nampan isine panganan karo minuman. Keluar rumah Kanjeng Nabi pagi-pagi buta, pagi-pagi esuk-esuk muput. Akhirnya jeng Nabi tindak teng pundi Mas medal dalem ana sahabat weruh lho jeng Nabi arep tindak pundi tutaken diikuti diindili ya dikindili diindili oleh sahabat diikuti oleh sahabat jeng Nabi arep tindak punda lah sahabat mengetutkan dari belakang lah barang Kanjeng Nabi ditutaken niki sahabat mengetutkan Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi niki diikuti oleh sahabat tadi ternyata jebule cempuleke Kanjeng Nabi nggawa makanan minuman nampan sabrege makanan minuman belok menggok teng pasar sahabat curiga lho apa Kanjeng Nabi sadean panganan minuman diikuti lagi oleh sahabat jebule cembuleke Kanjeng Nabi marani nang pojok pasar anak kaki-kaki anak wong lanang tua pegaweane ora pengusaha pegaweane ora pejabat pegaweane ora sapa-sapa turudu apa-apa nih Kanjeng Nabi wong liya telak dudu sapa-sapa agamane ora Islam mripate buta cara jambu apa Bu? Pecak ya wes ora apa-apa picak ya wes de picak ana gue mripate buta lagi tongkrong nang pojok pasar cekelane bathok nyangga bathok karo ngucap paring mas paring sagwasne mas paring sapa muni persis niki ya ojo kaya gue lah paring mas paring sagwasane mas karo ngene gue wong mripate buta ana wujude wong tuan nang pojok pasar utu sapa-sapane Kanjeng Nabi dudu sapa-sapane Kanjeng Nabi niku kemudian apa diparani niku yang ditulang dina-dina oleh Kanjeng Nabi ditulang oleh Kanjeng Nabi rotine lembut ditetesi karo banyu ben rotine amo rotine cilik ditulang dengan lembut oleh Kanjeng Nabi ditulang oleh Kanjeng padahal mripate wuta dudu sapa-sapane Kanjeng Nabi agamane ora Islam dudu sapa-sapane Kanjeng Nabi tapi Kanjeng Nabi kersa tiap pagi bawa makanan minuman pulang tiang tadi dengan enak dengan nikmat dengan penuh kasih sayang akhirnya tiang buta tadi orang ngerti sing dulang niku adalah Kanjeng Nabi dengan pedenya wong buta mau ngomong karo Kanjeng Nabi Mas Mbah jenengan tek aturi ya Mas wong jenengan kowe wong paling apik dunia kepripun simbah lan jenengan kersa ndeleng keanapan dulang kali kula mergan jenengan apik kali kula matur karo jenengan nggih Mas nggih Mbah pripun Mbah menjenengan aja nganti perek karo wong sing jenenge Muhammad padahal sing dulang dinan-dina adalah Kanjeng wong sing buta dengan mengatakan kula tresna karo sampean Mas gelem dulang kula dina-dina pun kula matur karo sampean mergane kula karo sampean pun Mas kula seneng karo sampean mergane jenengan api kali kula arep ngomong karo sampean apa Mbah jenengan per karo wong sing jenenge Muhammad lho sebabnya napa Mbah Muhammad kae wong sing ora bener Muhammad kae sapet cilik ke tukang bangun bareng gede ngaku dadi nabi temenan Mas angger mripati kula waras peruh isine jagat sak isine Muhammad tak parani tak tekelune padahal sing ngarepe tiyang tadi adalah Kanjeng umpamane jenengan sing memba-memba dadi Kanjeng Nabi sing didulang utus apa-apane jenengan dulang dina-dina dengan nikmat dengan lemah lembut kula jenengan dulang tiang tadi jenengan arep diancam ditekek gulune
kira-kira jenengan tetap ndulang apa piring dikabrukna raine? Piring dikabrukna. Inilah alasan kenapa nang jambu ranana Nabi. Nggih, utus sapa-sapa nih Kanjeng Nabi wonge ora Islam, wonge ora ngerti Kanjeng Nabi niku sapa, tapi dia dengan drengki, dia dengan enaknya mengatakan sengit karo Kanjeng Nabi, bakal ngancam patine Kanjeng Nabi. Upaya Kanjeng Nabi diaturi kaya niku apakah marah? Mboten. Kenapa? Kanjeng Nabi ngertos fal ghadabu yuzidul akla, yang namanya marah-marah menghilangkan akal. Jangan mengambil keputusan ketika marah, jangan membuat janji ketika marah. Mergane akale ora sehat nalikane marah. Gini nggih. Lho nggih Kanjeng Nabi. Tapi baru ke Kanjeng Nabi nglakoni kaya niku umate pirang sing akhirnya sing seneng Kanjeng Nabi pirang Kanjeng Nabi dibalang watu oleh orang-orang Taif. Apakah Kanjeng Nabi kemudian marah? Padahal Kanjeng Nabi berdarah-darah, Kanjeng Nabi berdarah-darah dibalang batu, dibalang kotoran, dibalang ini itu, sampai Kanjeng Nabi umpetan nang kebon anggur, dibalang batu, balang apa sih, lempar, iya, dilempar batu, dibalang batu, dilempar batu oleh orang-orang Taif. Apa yang terjadi? Padahal sing ora terima adalah malaikat, sapa-sapa jenderale malaikat Jibril niku siap-siap nggawa gunung selamat, merbabi, api dan sebagainya. Malaikat siap ngangkat gunung Uhud, siap balang wong, lempar wong sing lempari Kanjeng Nabi. Apa yang dikatakan Kanjeng Nabi? Jangan angger wong kae dilempar, kaumku dilempar, wong Taif dilempar dengan gunung Uhud, mengko mati kabeh. Nek mati kabeh aku tidak punya harapan wong Taif ana sing mlebu Islam. Niku sipate Kanjeng Nabi. Padahal dibalang watu sampai berdarah-darah, dilempar batu sampai berdarah-darah, malah Kanjeng Nabi angkat tangan tegese nyuwun karo Gusti Allah ndonga kanggo wong Taif. Doanya apa yang dipanjatkan Kanjeng Nabi? Allahumma tiqaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma tiqaumi, ya Allah ridailah mereka, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Jeng Nabi dilempar batu, malaikat siap bales, tapi Jeng Nabi mengatakan aja. Setelah mengatakan aja, Jeng Nabi mendoakan kebaikan orang-orang yang benci dengan Kanjeng Nabi. Lah umpamane nyong sing dadi Kanjeng Nabi, kula dilempar batu oleh orang-orang Taif, malaikat nyamperi kula, ulin kae wong kawis elek karo sampean, apakah kula bisa bales wong kae? Sikap kenek nyong beda karo Kanjeng Nabi, karaktere Kanjeng Nabi ajaman karo tangga tepar karo wong liya akhlake luar biasa. Mulane nomor satu wong sing angel kon mlebu swarga adalah nomor satu adalah qati'ur rahimi, wong sing seneng medhot seduluran, wong sing medhot tali silaturahim. Gina nggih. Sing nomor dua, nomor mani uzaga, nomor loro wong sing keluperan rezeki, wong sing ketulungan rezekine Allah aja maning zakat sing wajib, sedekah babar blas, sedekah babar blas. Walaupun mangkat kaji sedina sewengi bolak-balik, walaupun mangkat kaji seminggu ping 7. Apa bisa Mas? Bisa. Caranya kepriwe? Umay nang Mekah mangkat gaji seminggu ping 7. Tapi ajar per swargane Allah, jangankan swarga mlebu, mambune babar blas. Nomor 2 wong pelit bin medit bin bakhil, medit del. Sembarangan banget ya. Allahumma iya. Nomor 3 niki de Muhammad Zaki Aufa. Wasalis
wis akul waliden. Nomor telu dek zake wong sing angel swargane kuwe sabade zake wong sing utawane anak sing wani karo wong tuwane. Wong tua kuwe keterbatasan ilmu, wong nyatane ora sekolah. Anak akeh pengalamane anak, tapi lebih akeh pengalamane wong tua. Iya, bocah bisa dadi lebih pinter ketimbang wong tua. Wong tua belajar kang pengalaman orang nang bangku sekolahan. Ketika anak karo wong tua debat, tidak diperkenankan seorang anak ngungkuli bahasane wong tua, nada bicarane wong tua. Ora cocok karo wong tua, ora apa-apa, tapi meneng aja kemudian dume pinter, dume digdayang gentak wong tua. Ora cocok wong tua, ora apa-apa, lebih becik meneng. Diam, dengarkan baik nasihat orang tua. Ora cocok ora apa-apa, tapi jangan membantah, apalagi gentak karo wong tua. Kenapa dadi bocah ya kudu sadar wong tua suki pengalaman iya, tapi bisa jadi kurang ilmu pengetahuan, mereka nih ora sekolah. Bocah pinter wong nyatane sekolah dina wong tua suki pengalaman, anak suki ilmu, tapi kabeh mau ora kena nggo debat, ora kena nggo dume suki, ora kena dume pinter dan sebagainya. Anak butuh pengalamannya wong tua ya kudu ngerti karo ilmune bocah. Tapi dezaki kepengin suki insyaallah jangan lupa waftahiyadahum fa inna min hammamba'ur rizq. Dezaki kepengin suki tenang saja, duwe wong tua uripe aman, duwe biung uripe aman. Kenapa? Bukalah telapak tangan ibu, di telapak tangan ibu ada yang namanya memba'ur rizq. Apa bu? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari pintu yang tidak diduga-duga, min haitsu la yahtasib. Allahumma. Bu, masyarakat Jambu senang ziarah napa mboten? Nggih, seneng ziarah pundi Bu? Wali sanga sing tebih-tebih wali songo sing caket ya Purwokerto mriko Karang Lewas ya nggih Syekh Makhdum Wali ya sing caket mriko, atawa mrika Serandil Gunung Selok Syekh Mahfud dan sebagainya. Sing tebih mriko Sunan Gali Jaga, tebih mriko Jawa Timur Sunan Syekh Jumadil Kubro dan sebagainya, Sunan Ngutung Maulana Ishak, Sunan Ngampel Surabaya. Jenengan si tebih-tebih ngapa ziarah wali sanga kula matur napa Bu? Ziarah wali sanga sing dikepengini napa jenengan Bu? Ngalabaro temenan iku nggih. Tapi barang kula teliti bola balik ternyata ibu-ibu rata-rata mangkat ziarah sing dikulet ziarah wali sangat tidak hanya barokah, sing paling utama nomor satu adalah pamer seragam. Pamer seragam. Nomor dua selfie. Nomor tiga menghindari pekerjaan rumah. Nomor papat nembeng ala barokah Bu. Jenengan mangkat ziarah wali sangat duwite ora titik dipelalai utang-utang tanggane. Tapi kalau matur jenengan ajar par barokai wali sanga, ajar par barokai Sunan Kalijaga, ajar par barokai Sunan Ngampel Surabaya. Apabila jenengan ketunggul sibuk ziarah ngana-ngana tapi kuburane wong tuane dewek ora tau diziarahi. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Oh berarti masuling larang ziarah wali sanga ora. Silakan ziarah wali sanga tapi mereka dilampahi monggo, tapi utamakan dulu wong tuane dewek. Allahumma ben ngapa ben dadi bocah sing bekti karo wong tuane, tidak termasuk golongan akul waliden, golongan anak sing wani duraka karo wong tua. Naudzubillahi min. Insyaallah
Allah kanthi lantaran tiga niki kita hindari masyarakat jambutan menanan orang mau mlebu swarga tapi dadi wong sing pantas dadi wong utawa penduduk swarga. Allahumma adanya bayati kita dari hormat sholawatan dumateng Kanjeng Nabi ben masyarakat jambu tambah barokah adem ayem tentram keluargane sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Quran. Salatullahi ala man uhiya wa ahli baitihi al-kiram wa sahbihi wa ahli baitihi al-kiram wa sahbihi dawil. Salatullahi wa salam ala man salatullahi ala man uhiyal wa ahli baitihi al-kiram wa sahbihi ahli baitihi al-kiram khairal bariyah nambara ilayya ma anta illa kanzul atiyah khairal bariyah nambara ilayya ma anta illa kanzul atiyah ma anta illa sarang-sarang khairal nambara khairal bariyah nambara anta illa kanzul. Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa. Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya. Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya. Khairal ilayya ma anta illa kanzul khairal bariyah nambara ilayya ma anta illa kanzul. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa gawe langit
lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan gawe lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan sarang-sarang khairal Abara ilayya ma'anta illa kanzun kanzul ardiya Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi.